Waduh lah bocah kok nekate ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Nganti Bagong kok tekanan ki wigatine apa? Lho ta. Ponokawan Bagong sawise satata nggonmu ngadhep padha raja sak praptamu Bagong. Ponokawan Bagong. Lah ra edan ta iki? Mulane kan mau dirasane ora nyaut lah walah bocah edan ki Bagong wah jan wis ngeget-geti iki teko iki lho teko dengkul kita ki ora iki Bathara Antarada wah dewa to dewa waduh nyuwun ngapunten Bu Kulon mohon maaf lahir batin ya ya wah bocah edan ora niki kadewatan to iya iki kayangan Suralaya waduh monggo kula ora numpak sepur lho lho kau ora ana sepur ki lho jare Surabaya Suralaya wah edan tenan iki ya waduh pirang-pirang ki ya dewa iya sapa iki lho basa kita ki sinten Bu Kulon Ulun Bathara Indra waduh Bathara Indra wah iki dewa kok untune pasangan iki asli nggo ngletak ndasmu iso pecah wah dewa aja ngono jangan gitu Bathara sapa Yamadipati Yamadipati dewa tukang jabut nyawa wedan werna-werna niki purun Bathara Guru dewane para dewa lho kita ki edian ora hah kita ki kandhan-kandhanane yo duel yo lho dewa kok ngeplaki ora kita ki lungguh ngono kuwi Sang Hyang Jagat Girinata Sang Hyang Bathara Guru kuwi Sang Hyang Manikmaya sesembahaning titah sak Madyapada lah kok kita dilajikan tanpa tata krama sembah sujud kula Bu iya Bagong ora dadi ngopo Bu Kulon ana apa astanipun sekawan iya berarti bojone loro ora Bagong kabeh widodari dadi kelangenan ulun waduh temonjo ha iso ngloro-ngloro nek tangane papat ki iki iso dikandhani ora kowe kowe tak tendang genti lho Bu Kulon kowe sapa wae jenenge Ulun Rada ulun kami tuaning kayangan ayo kok sikek santai waktune isih sewengi kok kesusu-susu Bagong dalem padha kanthi harja sak prapta kita nereng sambe pitu tansah pinayunganing kawidadan nereng sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem sampean dekem kula antem kita kuwi titah ingkang keladuk gecul kumarucul nggih ulun gedhe palimarma ulun Bagong matur sembah nuwun Bu Kulon pangestu ulun tampanana kula pun denggo jimat paripe dayana ing kasantosan Bu Kulon iya Bagong prayogakno nggonmu lungguh aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan mekaten Bu Kulon nggih kula ngertos Bu Kulon niki lho sing marahi niki ceret angkringan niki Bu Kulon iku Kakang Rada wah lho sampeyan ngarep niki sepon niki to iya Kakang Rada iya kowe rada raja sak praptamu Bagong pangestunipun Kakang Rada sing Kakang ki kono wae kowe ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku ki dadi masalah iki masa aku menyeluk Kakang merah entuk ulun ki dewa kita ki wing titah ge dasar kita ki batur weh ngino karo aku kowe Kakang Rada mbok inggihpun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa ngrungokke iki inspekture muni ngono kowe ora entuk ya wis tak tampa pangestuku tampanana pangestunipun Kakang Rada kula pundi nggo jimat paripe Kakang wah jan ke kayangan kedayoan kok ya wong edian kaya ngene to ya
Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya ta sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono kuwi ya dadi ketok apik. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Trada. Mbah. Ampun gresula Kakang Trada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Trada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong Padharjo saprapta kita Bagong. Nun, kita Padharjo. Wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula radong? Kita kuwi Padharjo. Kene tak andani kita ki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lek ngekaki jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita ki basa Kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Trada. Nesu Kakang Trada iki. Guyon kok njur orang senyum blas. Ora ngono Kakang Trada. Kakang Trada ngaturi sabar. Sampun boten saged. Bagong kita Padharjo Bagong. Nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki ming dewa. Lho, ha iki nendi? Iki nek nang Kayangan. Aku nang Kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki, kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ora. Dewa kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klitian golek kaset bajakan. Kakang Trada. Sudah lama wah. Kula malah mboten wantun bagekke bulun, ndak malah kewirangan. Bagong Padharjo. Ya ulun tampa. Bathara Yama Dipati kita padha slamet to, Bathara Dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya, yuk. Bathara Trada, ngapa? Nika sing nang mburine pukulun Bathara Guru nika ya widodari. Ayo widodari. Ya kene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Kae sing gedhe kae ndebombok semono. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Ora nyak penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdine widodari ya wis milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Kowe. Wah, cakep penake dhewe ya. Bagong. Wonten dawuh apa ulun? Ulun bakal nyuwun priksa. Nggih nggih. Badhe nyuwun priksa menapa ulun? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing Kayangan Bagong? Ngaten nggih Bu Kulon. Kula niku ajeng teng Kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggrek gunung kula unggahi. Anggrek gunung kula unggahi jebul dudu Kayangan. Medhon melih kula. Ketok wonten gunung gedhe tak unggahi. Dudu Kayangan, medhon meneh kula. Lengung lunggah ngrekoso le medhon ming mak plurut. Trembelane to kae iki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan Kayangan. Wah ya kepengen kaya. Wong niate njujuke nang Kayangan kaya. Kaya apa ora. Basane Islam mutu. Bareng ngoten wae pengae pirang-pirang.
munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu, iki Gunung Merbabu medun meneh. Munggah meneh iki Suralaya dudu, iki Gunung Kawi medun meneh. Munggah Suralaya. Munggah gunung, iki gunung ngendi? Gunung Ketur, kok ora mblendhok. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penek kabeh. Nekat kok kula. Iya, Pak. Nggih. Terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale wonten tulisane Gunung Siulauli. Siulaulu. Siulaulu dalam kurung Himawat dalam kurung Himalaya. Berarti iki langsung kula penak krekel-krekel. Wes kaya panjat tebing nika. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau. Ora ana wite kabeh nggon panase ngencang-encang. Repat kepanasan. Repat kepanasan? Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Repat kepanasan kuwi papan kanggo titah ingkang bakal suwana ing Kayewangan dikeparengake punapi mbuya gumantung nang repat kepanasan. Nggih teng mriku. Repat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah, aja mlebu rawane kok ora ndedek. Jajare wonten gapura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas wae jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulun rada? Kae buta loro sing jaga repat kemasan Cingkara Bala Upata. Jenenge Cingkara Bala Upata. Kula arep mlebu Kayangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedang. Aku ki arep kula niku ajeng sowan pukulun Bathara Guru, ora kena. Terus kula langsung megarke epek-epek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala. Sampeyan jenenge Cingkara Bala Upata. Wah, ciripit kula batul kejepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus ndresel mlebu. Ndresel mlebu kae para dewa-dewa do andher. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula tak takoni, "Pukulun niki sekonten apa?" Ini baru ada pertemuan. Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita nggih. Iya. Basa Indonesia. Iya. Terus kula brangkang munggah repat Datulaya naminipun Bale Martiu Kundamanik. Iya. Terus sabanjure ning ngenten Pukulun. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Menduki di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Abimesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglong-jeglong iki. Mutar kena tak pancing do katut kabeh. Resah ati kula Pukulun. Pokoke sedih sebabe Dek wingi nika ora kula jagongan kalih Gareng, kalih Petruk. Iya. Petruk niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, "Reng, aku ketemu ro bapak wisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe." Gareng muni, "Apa, Truk?" "Heeh. Sapa bapake awake dhewe kowe? Kowe kelingan to Begawan Salantara, Gandharwa Raja Bali ya Gandharwa Maya." "Lah mau ketemu nanti, Truk?" Gareng muni ngoten, "Nang alas. Bapak mengestoni ro awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine merga ketemu bapak. Terus kula takon Petruk, "Truk, berarti bapakku ya Begawan Salantara?" Petruk muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan ana Londo njajah Indonesia kuwi nalika semono ku nang tengah alas. Bingung nang kono meng ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng.
Munyo iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi kuwi dobeni jenengke Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pasuryan kula sing kaya ngeten mosok anak munyo. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyo. Terus kula niat kula ajeng gugat teng kahyangan. Kula niku ajeng nyuwun prisa pukulun. Ning mboten priksa lara lho. Nggih. Ajeng nyuwun priksa. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar, niku sudah ketemu karo bapakne. Lah terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora, Bukul? Kakang Rodo kados pundi? Lah ngerti ora. Ya, bocah kaya ngene gawe kisruh iki. Anggenipun dongaken kemawon. Adi Pramesti ugi nalika semanten derek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, nun. Yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu, sabab satemene kita kuwi titah pujan. Maksudnya pripun niku? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat durung ana menungsa kang ana bangsaning jin. Nalika semana Kakang Ismaya bingung-bingleng kenganglangan merga ora duwe ruang tumuli munggah ana ing kayiwangan ngadhep ngaran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan liwang pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semana ayang-ayangane Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula iya dadi kita yen goleki bapak ibu kita kuwi ora ana, pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sak raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk cerita kaya ngoten sing nyritani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, "Dana bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku?" Semar cerita ngoten niku tak paido. Bagong niku wong sekolahe mung diapusi kedadean saka ayang-ayang. Nek sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten? Lho niku butuh bukti ora mung watana omong. Masa wong glumaraning jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, mung dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Nggak akan terjadi. Bagong, ngapa meneh iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi. Seksine Iwang Pulung Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek kok. Nggih to? Apa kula ntrada muni urung aspalan wae? Nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek gak seksi bayaran. Jagat iki ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula sowan teng kayangan men dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang, kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan iku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru. Hah? Sama namun kendel mawon pukulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis nang blabak apa pelajarane. Kok meneng wae ora? Kakang Rodo kados pundi? Kula cumangkaken, kula cumangkaken. Aduh, kriwian dadi kerojokan, geguyon dadi tangisan iki wong kuwi ora geger ora karo-karo nek Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mongko. Perhatian.
Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Warataya. Mau etan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe tak rantas. Malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek kula mboten ngerti. Bapak kula sapa? Kula mung dapusi sebuah asal saka ayang-ayang. Aku ora trima. Tantrimane Bagong sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Bisa ta? Siji Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro panganane kancaku tak entekake kabeh. Iki Bagong nek nesu niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nang mburi kula niki ne. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblok dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki keplaki wae jajal iki. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ramene keterangan bapak kula rawe rantas malang tak putung. Sampeyan ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Mastu sidam sekaring bawana langgeng. Oh, ilahe ngawe kena mantu sidam sekaring bawana langgeng. Sekar mayang edan tenan ora edan kowe arep ngopo Ndra lho kowe samploke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya film apa saiki Dono Kasino Indra ayo kowe arep ngopo kowe ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing Kayiwangan ngerti yo iki Kayiwanganing Sudarma Ulun Ulun Ki Atmajaning Iwang Pikulun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning Kayiwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra bagus kuwi sing tak karepke percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku aku ora iso sungkem karo wong tuaku ora ana gunane Bagong diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku pancen tak jarak pancen tak sengaja tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya. Dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong. Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa lagi sedih-sedih lae dewa do teng celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon? Nek sing sedih wong duwe derajat duwe pangkat dewane do teka teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men ngono ta? Semangkean. Arep apa mendelik nang arep aku? Ulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya ndeng aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati nang kerepat kemarasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa wadyabala, nggawa bojo. Panjen bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah ning kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar. Kowe melu mati ra? Gandeng kula tresno kali Mas Bagong sebaya mutu sebaya mati omah ditinggal kula nderek sampean iki
samyem nunggu nang repat kepanasan. Kepanasan ngebuan pecah sirahe mbok men. Aku nunggah wis berdua, dua sejoli karo bojoku ndro. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewa do kewalat kok iki drandra-drandra ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan ana nang alam padang. Sing wing resmi dijabke karo kawah kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sampe metu njaba metu berarti titah iki ndok kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis ditok njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Tegese metu ning repat kepanasan. Endra, le omongi sing genah, aku ndak malah kewirangan kowe. Ayo tak jak metu ning repat kepanasan ngono. Tak jak metu ning repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong atuwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe arep ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Nadyan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau Bondra? Buya. Buya ya apa pukulun? Mboyai ora. Oke. Nek kowe nganti ngapusi, aku mboya mikir dua kali lho. Yang dikandani terus kata-katane dienggo. Mesti tak rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki dineng repat kemana? Nek nganti kono engko kowe ora ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal mboya tak wenehi apa ya? Kawelasan. Mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya bayar. Wong edan ora metu njaba kramasi epek-epek. Aku wis bar kramas pisan. Akarmu gak kayangan mau wis bar kramas yakin sumpah. Aja dikramasi nggo epek-epek. Indra junjungan metu njaba ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njaba malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tokke njaba isih dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe?
Rada menawi ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng Ponokawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong keng menggah wonten ing kayangan. Dalah kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lha dewa apik-apik nang kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Arep ditumpangke nang kompor barang trembelane ora. Ning nuwun sewu. Napa sing diaturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejul kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang Kembar Paduka nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau mangke dipun perpeki kemawon nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat inggih nyuwun mapunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk ngutawaten ya diguru kedah paring dawuh sak nyatanipun mekaten Kakang inggih menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dhateng kula Bagong menika kaliyan sinten-sinten boten ajrik ning paling wedi karo Pandhawa sing bayar Bagong kok ngaten nggih inggih sampun mangke dipun pasrahaken dhateng Pandhawa kemawon menawi Bagong tasih kados mekaten polaipun utawi dipun pasrahaken dhateng sanak kadangipun inggih menika kala Gareng kaliyan Petruk mekaten Kakang inggih nah ingaten kula ingkang badhe merpeki dhateng Ponokawan Bagong mangke kula ingkang badhe mblabaraken sejarahipun Bagong Kakang inggih kula semanggaken Yamadipati wonten dawuh ketapno sangganing para Jawata kinen ngundurake Bagong mbuh kepriye carane mriki ngestaken dawuh ya pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ulun nedya tedhak saka sela kandha waru binangun manjing jroning Suralaya Kakang Narada menawi nderek supados dipun bibaraken sangganing para Jawata para widodara lan widodari Kakang inggih nyuwun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit purna gatining pananggilan sanusa sundur kedaton jelok jangking dampar kencana kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing Palomban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil patraning Prabun kawis tinggal saking Mandura tindak Nyosri Naranata katon ngirang penggaling Sang Nata wau